Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Surah Khairil Maghdubi alaihim waladdallin. Terus niki napa niati nggih dawuhe Mu'adz bin Jabal niku ta'alu bina nu'min sa'atan. Terus Mu'adz bin Jabal teng riwayat Bukhari sering dawuh, ayo rene moro aku, ayo do iman bareng-bareng. Dados ngaji kados ngeten niki termasuk nambahi napa iman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun sewu niki kula perwakilan saking ingkang juhala. Niku wau kan sampun disanjangi menawi tanglet niku berarti jahilun. Kenapa kok saya tetap berani untuk bertanya? Karena ada ungkapan idza zaharatil bid'ah fal yudhiril alim ilmahu. Berarti mukhalafahnya fal yudhiril jahil jahlahu. Ngoten. Dados saya menampakkan kebodohan saya. Saya sangat berterima kasih sekali karena bisa berbicara langsung tanglet datang Gus Baha. Yang saya tanyakan adalah tadi ada penjelasan bahwa al-ami la yaltazimu madhaban muayyanan, bahwa orang awam itu tidak wajib mulazamah menetapi satu madhab. Kemudian tadi juga sempat dicontohkan seperti Imam Syafi'i al-lamis wal malmus niku membatalkan wudhu, sedangkan yang di tawaf itu tidak batal. Ini yang sering terjadi itu adalah kadang kami sebagai suami-suami itu tidak sengaja menyentuh istri. Kemudian istri kita itu untuk mana? Nah, niki apakah dalam hal ini untuk intikal madhab kepada Imam Malik sudah bisa atau belum? Terima kasih, ngoten mawon saking kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenenge sapa? Mas Fauzi. Ahmad Fauzi. Niki alumni niki. Orang bahagia. Ini tak jawab sampai jam 3 pagi. Itu kalau niatnya Mas Fauzi itu niat baik, ya tak kasih rukhsah nggak apa-apa. Kalau niatnya baik, tapi kayaknya nggak baik nih. Saya tak sedikit pamer ya, tapi pamer yang nggak sombong, pamer yang bahwa saya ini pamer yang halal. Ben Pak D Idris bangga nanti ponakan alim. Saya itu sering ketemu santri Anwar itu gak ngetokno alime tak takoki. Kenapa kira ngetokno alimmu? Tawaduk, Gus. Ya sakake Mbah Mun, mau kabeh murid ngaku goblok koyo kiai ini ra sukses saya. Dadi ngaku alimku ben Mbah Mun bangga di murid alim. Ben ngaku alim bangga ben Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di umat sing alim. Dadi riyen tak Quran falam matabayyana lahu ya mesti qala a'lamu annallaha ala kulli syai'in. Bar diulang pangeran meni la a'lam Gusti. Yo gak ngregani sing mulang. Dong yo. Dadi ngaku ngalim ora mesti sombong, wis diulang pangeran i'lam, yo kowe kudu muni a'lam. Diulang muni i'lam. Ngapunten Gusti kula tiyang bodho. Lah sesuk ditakoki, kowe roh gak Muhammad kekasihku? Duka Gusti, kula tiyang bodho. Ribet. Nah, kembali ke tadi pertanyaan jenengan. Kenapa hanya orang awam yang wajib iltizamul, tidak wajib iltizamul madzhab? Karena kalau orang alim malah harus. Karena orang alim itu tahu kepastian proporsional hukum. Misalnya gini, tak beri contoh ya. Sapa Kang Fauzi rungokno tenan, awas ben ora paham. Tak warai dadi mujtahid mutlak. Mok contone tok tapi niru kitab-kitab. Mboten kula sing mujtahid mutlak tapi niru kitab-kitab. Aula mastumun nisa. Itu pikiran Imam Syafi'i itu naha Rasulullah an bai'il mulamasa. Saya punya kitab namanya Ar-Risalah, usul fikihnya Imam Syafi'i. Saya punya kitab Al-Um, saya punya kitab Musnadus Syafi'i. Semuanya saya pelajari. Beliau begitu yakin ketika Allah ngendikan aula mastumun nisa dari mulamasah bilya bidalili naha Rasulullah an bai'il mulamasa. Jadi kalau baju sudah kamu pegang wajib kamu beli. Beli. Itu berarti yang dimaksud Allah itu sekedar megang perempuan itu batal. Sehingga beliau berpikiran kata lamsu di situ maknanya bukan jima tapi bener-bener megang. Itu satu. Kenapa istri itu membatalkan? Kalau itu memang bener adat NU. Maksudnya bener adat NU gini. Yang dikatakan mahram itu perempuan yang haram kamu nikah. Berarti megang ibu tidak batal, megang keponakan tidak batal karena haram kamu nikah. Lah istri itu orang yang halal kamu nikah. Berarti kategorinya ajnabiyah, orang lain. Makanya megang istri itu batal. Nah, itu rodok bener Fauzi, rodok bener. Dadi takoke sampean kemungkinane loro. Isin-isine Mbah Idris. Wong ngono kok ora roh. Paham ya? Utawa mbagakno Mbah Idris, cek tawadhuke, roh kok mbah ora roh. Jadi ini kemungkinannya dua. Ndak tahu saya nanti Gus Sama nafsirkan yang mana. Nah, bagi Ibnu Abbas ini dengerin ya. Kenapa kalau orang alim wajib ngikuti pikirannya sendiri? Ibnu Abbas nanti ngendikan inna wa ta'ala hayyun. Allah itu zat yang pemalu. Sehingga tidak pernah menyebutkan kata jima atau hubungan intim karena itu saru, kasar. Buktinya ini yang punya pikiran awlamastumun nisa jima itu kan Ibnu Abbas pertama yang punya pikiran itu. Buktinya Allah Ta'ala ngendikan idza talaqtumun nisaa min qabli an tamassuhunna. Itu semua ulama menafsirkan min qabli an tujami'uhunna. Berhubung Allah itu pemalu, tapi dengan makna positif, lagi-lagi dengan makna positif, maka ngeredaksikan jima itu antamassuhunna. Berarti kata lamsu sama masu itu sama. Allah itu malu vulgar ngendikan jima, diperhalus diredaksekno aulamastumun nisa. Nah, orang yang pikirannya terkonstruksi secara lugawi gini terus kon anut wong liya justru tidak boleh. Tapi kita baru kayak kabeh ilmu remang-remang malah boleh. Gitu. Makanya orang ami itu malah bebas. Wong ra jelas wae. Paham ya? Jadi gampangane ngeten. Floating mas ngeten iki. Sampean partene ra jelas ora apa-apa. Ning PKB ora pengurus, ning Golkar ya ora pengurus, ning PDI ya ora, malah bebas. Tapi nek ketua partai malah masalah kan? Karena kamu ngerti hitung-hitungannya nak pindah partai itu apa. Dong kira-kira seperti itu. Orang yang sudah berpikir kayak Ibnu Abbas tahu betul tingkat kesalahan pikirannya Imam Syafi'i. Yang berpikir kayak Imam Syafi'i tahu betul tingkat kesalahan logika tadi. Mergo semuanya an ilmin, apa semuanya? Justru itu dia harus konsisten mengikuti pikirannya. Makanya disebut laisa li alimin ayuqallida aliman akhar. Tapi kalau orang awam semuanya kan nggak ngerti persisnya ora roh, kabeh remang. Ibarat dokter lah, dia punya kepastian harus makan ini karena ini yang nggak mengandung gula misalnya. Misalnya kalau dia diabetes, saya harus makan ini. Nah wong awam kan diabetes lah, padha ora roe wae. Karwane nak kesemper ya iku sing dilarang kan. Nah, makanya itu sudah tahu ya. Jadi misalnya Rasulullah ketika ngendikan idza ata ahadukum ahlah, itu maknanya idza jama ahadukum. Dari sekian tuh ada bukti kalau nggak ada kata kasar lah, istilahnya nggak ada kata vulgar. Paham ya? Nah dari situ Ibn Abbas berpikir oh awlamastumun nisa itu kinayatun anil jima, bukan sekedar memegang. Tapi Imam Syafi'i enggak. Nah Rasulullah anil mulamasah, ya sudah mulamasah itu mutlaku aljas bil ya, memegang dengan tangan. Nah, paham Mas Fauzi ya? Kenapa yang orang awam justru yang bebas? Karena semua kebenaran remang-remang, makanya malah bebas. Ya misalnya gini loh, orang awam makmum di masjid mana saja menurut saya malah sah. Tapi kalau orang alim malah mikir, iki modelnya kok lahnya ghairul makna ini. Imamnya kok amen noto sarong, salah suharokatin mutawah. Lihat, malah ribet dadi wong alim. Mulane kula getun nggih perkara niku. Cara oleh getun. Tapi cara kula ditakdir bodho tenan nggih mboten purun ya. Mergo ribet dadi wong alim ku ribet. Dong nih jelas ya. Jadi bagi mujtahid, konstruksi pikirannya itu utuh. Jadi Ibnu Abbas punya bukti idza talaqtumun nisa min qabli an tamassuhunna itu maknahu min qabli an tujami'uhunna. Terus Allah itu pemalu, ora tahu ngendikan jima, kinayatun anil massi. Coba di semua Quran kata-katanya gitu. Uhilla lakum lailatas siyamir rafatsu ila nisaikum ayil jima. Iya, hunna libasul lakum. Lo coba. Perempuan itu memenuhi kebutuhan kamu, disebut libas. Libas itu pakaian. Wong nak nganti zina, nganti dugem kan malu. Gara-gara kede bojo ndak perlu seperti itu. Berarti kebutuhan itu terpenuhi oleh istri. Itu disebut libasul lakum. Ora kok terus libasul lakum ku ya mosok aku nganggo ondere bojoku. Oh, wong sarap. Ora ngono, dol-dol maknane iku ora ngono. Nggih, gampang nggih. Pak Mas Fauzi yo. Wis anggap sampean cah tawaduk. Maksudnya kula yakin dekne iku ngerti tapi yo ora lega nek ora ganggu kiai ora lega. Kula nggih sering ketemu muhibbin, Gus kula aturi pengajian ngen kula. Kula wis ngomong ngundang aku nek ora pernah sepuh iku haram. Lah karena pasti melakukan keharaman. Saya ini punya santri, di pondok saya itu banyak santri. Kalau saya pergi kan ninggalkan santri. Yang bisa menghilangkan haram itu kewajiban yang lebih tinggi. Kalau ninggal santri haram gak? Haram, karena meninggalkan mulang. Yang bisa menggugurkan haraman hanya darurat yang lebih tinggi. Yaiku dipaksa ngeten iki. Lho niki hukum, niki logika. Ya, tugas negara itu wajib. Yang bisa mengalahkan ya yang lebih wajib. Mosok Gus Ipul pas tugas diundang RT teko, pas tugas neng wali ya ndak bisa. Tapi nek sing ngundang atasnya baru boleh. Ya. Saya juga aturannya harusnya gitu, itu normal, cara hukum normal. Jare ngaku bodoh, ngaku ra sapa-sapa ape ngatur kiai. Gus tenggen kula tanggal niki jam niki. Iku sing kiai aku tak kowe kok ngatur. Wong sing diawak aku kok sing nentokno dinane jam. Itu di logika, misalnya kula ngaturi Mbah Mun, Mbah jam niki dalu tenggen kan ya ora sopan. Jadi sebetulnya itu urusan etika, mboten kula sombong, mboten purun diundang mboten. Nek kowe ora kepengin dosa aja ngundang aku, mun ngatur kowe. Kecuali tadi pernah sepuh, pernah karena ya tadi aturannya memang gitu, ini hukum bukan gaya-gayanan. Nah, kalau Mbah Idris kurang mati, Mbah Hamid. Nggih ngoten ngapunten ingkang atas, pokoke ngaji sing rileks, pokoke agama niku sing seneng kul bi fadlillah bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Nggih, susah iku setan pun ngoten kula. Innaman najwa minasyaiton liyahzunal ladzina amanu. Dadi kena susah berarti sesuai keinginan setan. Ciri utama agama iku falyaf kudu seneng. Alam nasrah laka sadrak. Mun kula suwun kula seneng dilatih itu seneng. Nggih kersane nyaman mbek Islam, nyaman mbek raditu billahi rabba bil islami napa? Dina. Raditu maknane ya seneng, puas. Duwe pangeran Allah itu gagah. Mergo ala kulli syai'in qadir. Dene Nabi Muhammad itu gagah ketua. Lho cara kula dadi umat Nabi Musa ya ora dikecewa. Waduh umat Nabi ra ketua kan. Lah iku umat Nabi ketua. Cara ketemu umat Nabi Musa, Nabi ora ketua, Nabiku ketua. Iku jenenge raditu billahi rabba bil islami dina bi Muhammadin nabiyau wa rasul. Mulane Nabi Musa masyhur ngendikan, aku kepengin dadi umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo kepengin dadi umat Nabi napa? Ketua. Nabi Musa sing nabi mon gandrung dadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampean lahir mau modal maulid kowe teko ngantuk. Jadi Nabi ini Nabi ketua. Mulane Burdah niku nak ngelem Kanjeng Nabi luar biasa. Ketika Allah ngutus nabi terbaik, ya kuna akromal lama da'a wa da'ina li ta'atihi bi akramir rusli kunna akromal umami. Sing fair Gusti, jenengan kadung ngutus Nabi Muhammad nabi terbaik. Jenengan kudu darani kita juga umat terbaik. Oh, dadi wes pokoke nak ngatur Kanjeng Nabi saenake dhewe Burdah. Lho coba seneng Kanjeng Nabi, pancen wong seneng mesti ana jazabe. Sajane kalimat itu gak sopan tapi wong seneng. Wala yati rasulullahi jahu kabi idal karimu tajalla bismi muntaqimi. Kanjeng Nabi jenengan pun diarani Allah Ar-Raufur Rahim. Niku jenengan beto nganti ketemu Allah ketika Allah nganggo sifat muntakime. Jadi senajan to kula dosane kula kathah, mestine Allah hubungan dengan kita dengan sifat muntaqim. Lah niku jenengan kudu mengajukan sifat jenengan sing raufur. Usah, pokoke wong seneng ku ribet. Tapi saking senenge. Fa innali zimmatan minhu bitasmiyati Muhammadan wa huwa awfal khalqi bizimami. Gusti Allah jenengan pun nyiksa kula, kula jenenge Muhammad. Jenengan pun janji nek sing jenenge Muhammad ora bakal mbok siksa. Sajane ya Muhammad sing iku tapi dekne jenenge kan dekne Muhammad Said Al-Busiri. Wah itu piye karepe. Tapi sampean maca Burda kan rapati paham tuh dadi pe. Tapi Burda iku pokoke dipek menangi dhewe napa dipek. Tapi iku saking senenge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi wong seneng iku mesti ana saenake. Tapi niku seneng jadi napa majdub fil hub. Jadi mboten masalah muga ngendikane wong napa seneng. Dadi wong seneng ceritane ku lucu-lucu. Wono wali saking senenge Kanjeng Nabi sowan. Ya Allah jenengan punya dua pilihan. Kalau saya jadi orang baik, surra habibu, yang seneng kekasih jenengan. Kalau saya jadi orang jelek, surra adu, yang seneng musuh jenengan iku setan. Monggo jenengan kepengen nyenengno musuh jenengan apa kekasih? Aduh, kena wali ku ruwet. Wis pokoke ora bakat wali dadi wali kota wae. Wali ku nyaman ambek Allah ku hubungane ku. Mosok hubungan mbek Allah ngendikan wala yadi qarasulallahi jahu kafi idal karimu tajalla bismimun. Tadi. Semulane kula ambek Burdah, tapi sekali ngelem Nabi ku ora iso ditandingi. Said Muhammad wis top-tope ulama modern. Niku tawasule kalian Burdah. Coba nang ngelem Nabi ini. Faduru yasdadu husnan wa wa mun niki nggih bagian dari Mbah Hamid. Kula niku Burdah nggih apal niku masyhur yen Mbah Hamid Burdah di bab berjanji wafat. Mergo niku min aslafina sholihin kabariyin kita-kita madzhab-madzhab kita kabeh niku ngikuti napa? Burdah. Niku nak ngelem Kanjeng Nabi, fadurru yazdadu husnan wa huwa muntazimun. Jenenge mutiara itu akan menjadi indah, tambah indah ketika diuntai, dirangkai. Misale dadi leontin, dadi kalung. Tapi wale sayang kusu qadron ghaira muntazim. Tapi jenenge mutiara mbok uncalong ngawur tiba ning pasir tetep keindahannya enggak terkurang. Jadi kan Kanjeng Nabi ketika dakwah dengan model tertib ya tetap baik, ketika tidak tertib ya tetap baik karena beliau adalah mutiara. Misalnya tertib ya memang sesuai prosedur, tamu harus pamit dulu. La tadkhulu buyutan nabi illa yudzana lakum, itu berarti sedang dakwah tertib. Tapi kadang-kadang Nabi itu dolan teng sahabat ujug-ujug nyeluk, bareng nyeluk ana sing medel-medel sarungan. La'alaka ajalnaka, aku ngesusoni kowe, kowe lagi ngumpuli bojomu nggih Nabi. Terus niki wajib adus napa mboten Nabi? Dadi Nabi wis ketemu sahabat macam-macam. Ana wong wedok sing rada hipersek, bareng rabi bar sumpah bain, lian bar bain rabi mbek wong. Yo niku rabi sing kedua iku sing lanang kiwir-kiwir dilaporno Nabi. Ya Nabi, kula kok rabi untuk wong ngono piye? Wa inna ma'ahum mislahu batisok. Barangnya ngeten Nabi kiwir-kiwir. Dadi Nabi mulai wong yo ijazah, mulai wong lapor kiwir-kiwir sama ngono. Tapi tetep fadurru yazdadu husnan wa huwa muntazimun wa laysa yanqusu qadran ghairan. Ya dados mungkin kita semua dari akan ahli sunnah napa wal jamaah, derek Mbah Hasyim, derek madae sing dipilih kitab ahli sunnah napa wal jamaah. Ambek dimaknani sithik-sithik kados kula. Kowe maknani sampean ya Rabbi Mustofa sing banter balligh maqasidana. Sing banter hadun nafsine. Pas ngelem Nabi dingin ae bareng balligh maqasidana. Tunggale nak donga jules benas sajdaten warzuqni. Iku tok sing banter pasar. Iya. Kula nate nekani majelis Habib Abu Ja'far Habib Ja'far Al-Kafi. Donga apa oleh amin biasa bareng. Kok muka sugih kabeh amin. Ya Allah Indonesia. Wis do ngantuk Mas pas iki. Bareng kok muka sugih. Amin. Amin. Ya eling-eling ya. Dadi Burdah saking senenge mbek Kanjeng Nabi, senenge mbek pangeran. Kula paling terkenang mbek Burdah niku kalimat wala yadhiqa Rasulullah jahukabi. Jenengan piyambak lho Gusti sing darani hadan nabi nabiyun karim, nabiyun syafi', nabiyun syafi'un musyaffa'. Mulane kapan-kapan Gusti nak jenengan ngangge muntakim, eling niku lho Gusti nak niki. Pangeran iso diwarai ngono. Kondang tenan wong iki kondang tenan wis. Mulane kula percaya keramate Burdah niku kula percaya. Nggih ngoten mawon, mugi-mugi manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.